Cara apa ya, Mas? Prepare apa? Mbah Nun, Mas. Rumah desa, Mas. Nang nang desa aku iku nang wayang, Mas. Iki nang Mbah Nun, Mas. Kaworan, Mas. Desa ndi? Desa Majagebang, mlagi, Mas. Siap. Mantap. Saiki lha apa iki prosesnya? Saiki iki nyeting kamera, Mas. Cek sound. Mboten. Kamera, Mas. Oh, kamera. Okay. Sing cek sound sing iko. Sing iko sing cek sound. Nggih, nggih, iki cek sound. Kulone kita sing ae. Ora gorong ana ya. Yuk. Apa meneh? Nek ku mati ta iku. Mati. Oh, Mek. Apa ini gara-gara ya?